Yo seneng kono. Aku ora jajan. Rasane tengok-tengok kayak gini. Yo nanti Ra jajan. Mampir tok berarti ki mau. yo ora kan wis ngomong to mau aku lak muat. Oh. Rada wangi. Lambe anyar Kang Dodo. Kita pamer lambe anyar iki. Wah. Yo jos, enek kemajuan. Ayo ngono. Duit dilumpukne nggo tuku sandangan. Kuwi Ya lho Mas. Ya suwe ora tau jajan. Klambi tuku klambi. Oh. Ya mung repot seminggu pisan bayar. ya ora apa-apa kan, ora apa-apa. Sing penting iso nyandang. Sip.